gara-gara pitik. Telek kok pitik. Wir. Ngopo kowe? Lupa ke telek pitik. Wah, kepeneran. Lah piye? Aku ki arek njaluk telek pitik. Nggo? Anakku nggo sekolahane lah gara-gara anakku lho mosok esuk mau ki bunyi-bunyikan dunek-unekke gurune no aku. Lah ngopo? Lha iku anakku iki nggawa taine iki lho. Wadai plastik lah. Tai seteles. Nek biasa usak-usek iki ngopo jebule madai taine. Lha gone sekolah lho yo kanca sak kelas yo bubar no ngenti ambune. Walah bocah aku ngono. Lah mending koncone kantine bubar ora dibandemi. Wis jen ngawur iki. Adian yo wis jian iki bocah kepiye to lewe iki. Ngomong karo kowe iki. Ora ngomong. Lah wong ngertine aku yo dianu gurune iki mau. Wah, jan dibunyi-bunyikan ngejane. Bapak izin. Wih, iki aku malah aduh piye to lele. Lah kowe iki ngeterke pramahan, Bu. Ngepit ya anakku ki dicantelke. Untung ora nyeprot nang dalan nganti mleseti wong lewat ora dadi apa gara-gara tai kuwi. Njaluk pirang plastik. Alah, sithik wae gur nggo syarat to kok. Wah, jan isin aku. Sik tak jepoke. Oh, lah gemblong Bapak izin. Jian. Sik tak jepuk. Ya. Plastike. Gara-gara tai telek.